barang iki lho. Ya, mangga bareng. Bir, Katresnan sejati ya, Pak. Sejati ayo. Ayo Mas, langsung Mas. Titik, ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe waras kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Niki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen iku tak sawangi wae. Tanggal 15 sepadang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 sepadang jingklang bulane bunder sesar. Pakde sawangen aku to. Ora aku sing nyawang ana sinden ya nek sinden ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng kok yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Gak sitomo. Niki. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket wingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhok lho apal-apal dader. Sing Tak bedhek. dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Yo, Oke, kanca-kanca pengrawit oke tau pisan? sudah. Oke, ayo oke yo. Oh, apa Oke. Sudah ready. Monggo, Purba sejati. Katresnan sejati. Monggo ya yuk berpacu dalam melodi. Oke. Hey.
kula nggih Pak nggih nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule ya iso goyang cah iki. Apa? Niken iso Ya goyang. iso gawe juara siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye to. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Wow. Lah. Nggih, apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas, Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali Sinen-sinen mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih, Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, Oh, rancaan ayo. Ting-tingane sapira, Mas? Sakmono. Cilikanku rambutku dicukur kucing. Kataku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung. Kosokan watu ning kali domplong ning kandung. Taman dhisik durung usum sabun. Andukku apa ngecukup anduk sarung. Dolananku montor cilik saka Lampung. Wis kalau wis kotal baris. Kekereke pondaku. Hoi. Tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunter. Aku digudang sayen gede dadi dokter. Iku tak wae. Tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunter. Bunter. Bareng wis gede aku disontek ke dokter. Ocoroko, osawala, iki cerita zaman semono. Okotongo, ojayanya, iki cerita saka wong tuwa. Hoi. Ikan jambi. Madangkara. Oke. Kita kembali ke zaman dulu ya, Pak. Bapak melo nyanyi ya, Pak. Ayo. Yo. Ayo melo nyanyi. Kita bareng-bareng. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Kataku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapan apa, Pak? Harapanku sambel korek sego jagung. Kosokan watu ning kali domplong ing kandung. Zaman dhisik durung usum sabun. Andukku ngomong cukup anduk sarung. Ayo, Pak. Dolananku montor cilik saka Lampung. Wis kotal baris. Rasane saiki wis. Wis kotal baris. Kekereke pondaku. Yo!
songo dicarita saka wong tuwa ana jaraga dokter. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe to ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. dadakan. Iki mau mendadak. Oh, kulino. Tapi grup Madangkara ini selalu Madangkara ready. aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Jam dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan.